pamintaku. Aja kekeh wong lanang nak njaluk. Nimasita se. Ora genah akeh iki, gerene asih-asih iki akeh. Aton runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine. Gurek malah wedi. Ah rodok rene wis caplok karo. Ora. Aku padane akhir jere nyawang sidiramu ki. Mas. Ah. Saiki wis payu tenan. Alhamdulillah. Datan kengang. Ayo, ayo, ayo. Apa? Sarambut lamun. Ado. Caketing hati mardek kleru piye to rambut yo rambut yo kok biasane cedak tansah mulan rasane te mburi tok ne ya sido asi to pindo mimi hamintuno ayo bareng nimas ana tepi waci Sito asep praya. Dino minggu sing tak tunggu. Nanti lagi gemes loh mas. Kowe ngaja. Set lho. Ki olorku cilik po. Dawa. Dawa. Olorone. Mleset teng pundi, Pak Ne? Mleset teng pundi? Ya. Rumangsaku yo kene godhong. Ya,
Nak gedang ya cek utuh kabeh gedange. Piye-piye Pak Ne piye? Ya Allah. Ngantuk. Oh, ngantuk. Ya tutuke cahyu. Jan-jan niku. Pancen pengendang sekarat. Piye piye piye. Nak yang ini ya durung kok wae bar bentuk wae. Wis. Ya, masuk. Ngupur barang yo ngono. Ngombe ngombe. Kowe opo? Lah ya wedang. Ya unjukan. Monggo Bu, tunjuk Bu, Pak, monggo Mas. monggo Bu, tunjuk Bu. Niki nek makane ya wonten ngeten wae. Nggih. Peh gone tanggane dhewe diapik-apike. Aku yo ngumpul. Aku liwat mau ya petuk tanggoku. Saya sing nyetir nang pojokan ngono kae ya kancaku SMP gumun aku. Kowe kuwi. Oh. Acarane reoni. Aku ngerti nek kowe iki nang diganti kanca wong kowe loman kok ya. Lho aku kuwi wong berapi kok. Iya. Aku engko diampirke ke dikeke pecel apa jenenge? Pecel apa? Geblok apa goblok apa? Gemblong. Oh pecel gendar lho, pecel gendar. Kleru kabeh. Ya, tak nah, aku kerungku mau pecel goblok ngono badhe ngurek enak pecel goblok. Wis jam, ya. Jan-jane kowe. Nanti